ngono engke wis sumbar ora minggat ngono jodon kae nenggala bakno kok kalah nggih nek cara aku ngono kuwi isin nek cara aku kok ora cara sampean kali cara kula pun benten nggih mangga gak piye gak rembukane arep kepiye iki ngapa mah bojoku mrene iki piye nok men jam 11 langkung Kyai ayo wis iki gak jo ngalih iki sampean anu nika mbok Semar pun masak anu mrene bojo kula niki pun rampung le masak jangan lombok wedan kok malah rasulan nggih rasulan kok Arcaka blak iblis lanat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra lho iki anek celeng maju celeng ndasmu ngapa mereka kok mitet dong ki wae tanggapan telung bengi telung dina bladhek kok ora adus malang kerik nandur tela kok nang pundak piye oyate ngremyong gek ngelongane ora kira-kira wis aku tak ora nganggo malang kerik wae sakarepmu ora engko sik iki sapa jare kowe ngerti anake Semar ki telu siji Gareng loro Petruk telu Bagong yo aku anake Semar lho anake Semar sing endi lho iki lho Adipati Harya Cebrot Bagong nih oh kowe to sing arane Bagong walah dalah aku ditemoni karo dagelan temani dagelan piye kondhange kowe ning negaraku Ngalcasangir kuwi Bagong kowe iki wonge gecul kowe iki wonge lucu kowe iki wonge guyokke wekasan akeh sanjaring para kenya para wanita ning negaraku Ngalcasangir sing do gandrung karo kowe mergo kowe iki humoris kowe iki watake gecul ku marusul mula akeh wong wedok sing seneng karo kowe ora mergo rupamu nek rupamu ngono kaya selokan Mataram ning gandeng watekanmu kuwi sarwa-sarwi nyenengke to akeh wekasan sanjaring para wanita para kenya ning negaraku Ngalcasangir sing gandrung karo kowe Bagong masa yo anek ngono mbok ayo ning negaramu tuduhke saiki uga nanging bapakmu semaya ora sida aku arep nesu kok mah dimingi-mingi wedokan ngapain Prabu sapa kowe mau Prabu Jajar Blandang Prabu Jajar Blandang anggepe apa kowe kok nyepeleke lho nyepeleke apa berarti aku rene iki arep maju karo ngladeni kowe iki aku ki arep nesu lho kowe arep nesu wong nesu kok rupane guyoke wah jan wis mir sepelekke iki aku sepelekke piye dikira rupaku kaya ngene iki wis serem kaya ngene kok mataku wis mendelik-mendelik kaya ngene kok ora wedi ditane wae ana ora ganti sanjangan masa iso malah saya lucu lah wah kleru iki rak bener iki edan gleleng aku gabetku ora sambung edan kok mengkari kathokan kolor kathok kolor wae iki bagor polar nggo ngombor sapi tak nggo kathokan retira Prabu Jajar Blandang ratu ing Ngalcasangir retira anane kowe nesu karo aku ding sing nesu anane kowe ndene ucap kowe arep ngrudha paripeksa karo bapak Narata rudha paripeksa ora apa-apa Semar arep pateni ora apa-apa mergo anane Semar urip ya mung ngrekasake anak-anake lho kowe arep mepalangi gegayuhanku lek kowe ora mboyong karo bapakmu Semar ngono piye arep tak pepalangi
ning ora apa-apa nek umpama Semar ki arep tak boyong ora apa-apa. Nek Semar ora gelem tak pateni ora apa-apa. Mergo iki wingi sasi wingi wis koma. Dadi sisan dene nek arep tak pateni ana sisan. Ning anane aku nesu karo kowe. Profesionalitas kerja. Ngelingi aku kuwi duka ning Karang Kadempel. Lho. Kepala daerah tingkat 5. Kepala daerah tingkat 5. Presiden apa? Ratu. Kepala daerah tingkat 1 to? Iya. Gubernur tingkat 2, bupati 3, camat 4. Lurah 5, duko 6. Kleru aku mau berarti omongku mer. Kobong ora enggak guys. Bakune niatku nang kene arep nesu kok. Be bumimu tak getihku arep digojak-jakan menungsa kaya dapurmu apa dikira aku wani. Lho. Piye to iki wong iki? Rumangsane apa? Prabu sapa mau? Jajar Blandang. Prabu Jajar Blandang. Kena kowe ngobrak-abrik Karang Kadempel. Kena kowe arep mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai kuandane Bagong. Waton kowe iso nglangkai kuandane Bagong. Ning ana syarate. Syarate apa? Kowe iso ngalahke Bagong nek kowe wis iso nampa daya kemandane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara kuwi nek perang nganggo sikil, ora tau kok Ndara Werkudara plak-plek. Ndara Werkudara nek ana mungsuh mesti mesti gajol ngono. Kowe janji iso nampa sikile Ndara Werkudara, kowe lagi iso glundhungke mestakane Bagong kowe. Ora tatanan Werkudara ora diluput apa-apa. Werkudara ora nyenthok karo ratu kae mau. Lah kok dadi aku nampa penantang. Prabu Jajar Blandang. Apa kira-kira kowe wis digdaya? Apa kira-kira kowe wis atos? Apa kira-kira kowe wis ampuh? Werkudara ora nyenthok apa-apa karo dapurmu. Lah kok dadi kowe nantang Werkudara? Kaya negaramu wis ampuh, kaya negaramu wis sababak satraju karo Kandigdayan Werkudara. Wah, ora mingak glethuk godhor ucap polo mati dari Werkudara. Sare. Ora iki ngapa to? Aku arep nesu. Nesu dasarmu nesu apa? Wah, ono ratu ngucap ngrasani karo Werkudara. Larani yen to Werkudara iki gedhe tuas. Lho. Gedhe tuas piye? Werkudara mung gedhe tok nanging ora duwe kadigdayan. Runte atiku dirasani kaya ngono, runte atiku diarani kaya ngono karo ratu kae mau. Sampeyan iki ya arep kobongan apa kepiye? Wah, arep kobongan piye? Lho. Ora ono masalah apa-apa kok. Aku lho lebih padu karo ratu niku kok sampean niku maju klepat terus ratu niku mangbleki niku lupute napa dosane napa? Apa kowe ora ngrungokke ucape ratu ke mau? Napa ucap sing pundi? Ora ngrungokke ucape ratu ke mau nantang karo Werkudara. Sing pundi nek nantang karo sampean kula tak ngrungokke. Nggih, niki digenahke mboten napa-napa ta sinuwun. Ora apa-apa, Bagong. Murih kabeh kuwi rancak sartane gangsar. Nggih. Ratu nika wau nantang sampean sing pundi? Wah. Aku krungu dhewe. Aja kok kowe Bagong sing ngadepi karo aku. Ratu Ngalja Sangir. Kae sing jenenge Werkudara. Kon maju mrene. Kon tekan kene. Lah iso malah kon glundhungke mestakane Prabu Jajar Blandang. Apa dikira Werkudara ora krungu? Malah dhewe karo Sumbar Werkudara kae gedhe tuas. Gedhe ning arep ning nek wis maju perang mung dadi cilik ngono kuwi. Sing pundi niku wau? Aku krungu. Lho. Wah,
kamu kok ora ngerti. Aku ki nyedekke apa aku wis ler-leran. Mah krungu Ratu Sumbar. Pripun iki? Ngene wae. Nek munggo aku kok kowe sing lindur Werkudara. Lindur piye? Ratu kae mau ora nantang kowe ning kowe sing ngimpi. Wah, ora. Aku krungu dhewe. Bagong, pripun? Apa kowe krungu Ratu kae mau nyumbari karo Werkudara? Ambok sumpah blindes teng. Nek kula krungu, mboten krungu kok. Sampeyan midhanget apa mboten? Ora wong ratune ning ngarepku. Ratune ning ngarepku nek umpama ratu kae mau muni kaya ngono tenan rak ya mestine aku krungu. Lah nggih. Kok Prabu midhanget mboten? Ora. Ora. Mergo pun Kakang ki aturku ki wis seru, aku nek omonganku suaraku wis seru. Ning isih kalah seru karo ratu kae mau. Mestine aku krungu yen to ratu kae mau nyumbari kaya ngono. Kowe totok wae krungu ora iki? Ora krungu. Sinuwun Putra midhanget mboten? Mbuh wong aku turu. Kebiasaan nek sampean mah. Dayah rong teko wis micek. Ratu kekeselen le paingan. Oh, mboten enten sing do krungu nek ratu nika wau Sumbar niku. Wah, nanging tenan. Werkudara krungu, aku krungu, kupingku dhewe sing ngrungokke. Mbok menawi niku anu ngeten lho. Wong niku nek nembe kekeselen awake, nembe sayah pikire niku enten proses di dalam otak niku mengolah sing namanya morfologi kehidupan. Edan apa iki? Apa iki? Ilmu apa iki? SPSI anggepe. Niku mbok menawa sampean mung ketonto, sampean tau disumbari apa karo mungsuh sinten, terus sampean krungu ratu nika wau ngomong dikirane nyenthok karo sampean ning janjane mboten. Kresna iki piye? Ayo wis dirampungi perkarane kok ya ora. Wong sing kaya sing wis ndugang kowe nimbles karo ratu kae mau gelem ora gelem ratu kae mau ya tak undurke. Wah, edan. Ora janjane perkarane opo dadak nesu-nesu karo ratu kae mau barang. Kula niku mung ngomong janjane. Sakniki kula buka sisan sing dadekke sampean iso ketonto kaya ngoten niku mergo kula sing ngomong. Kowe omong wi. Kowe kena nglangkahi kuwandane Bagong. Kowe kelakon nglangkahi kuwandane Bagong, kowe kelakon maju perang musuh Bagong. Kula ngomong karo ratu niku wau. Yo. Ning watone sampean iso kuat nampani sikile Ndara Werkudara nadhahi sikile Raden Bratasena satriya ing Jodipati. Mergo nek perang niku ora tau kok sing jeneng nganggo tangan tes ngantem niku ora tau. Mung nganggo sikil jlang-jleng. Kok sampean maju. Rak tenan to, ngandani kok ora. Mau bareng kula malah mboten kecegat demo sampean. Iya ya Bagong, enggak. Ning ngono anane aku ketonto iki mau mergo saka cangkeme Bagong. Lho, pripun iki sinipun pripun sampean sing minangka penengah teng perkara niki? Werkudara, apa? Sesuk meneh nek sebo pun Kakang lagi prapta iki aja turu. Ngono, ngantuk wae ora oleh. Wah, aku ora ditareni rembug apa-apa, ora ya aku nglangut mung ngrungokke wong jagongan. Mbok kaya pun Kakang iki lho. Ngantuk sithik mripatku tak olesi PPO. Nek sampean mono wong ora tau turu ah. Nek kabeh iki mau janjane dudu kok lupute Bagong, wong Bagong ngomong kaya ngono ki rak ya kasunyatane to Bagong. Nggih. Kowe nek perang rak ya mung nggunakake sikil to Werkudara. Yo. Lah Bagong mau muni ngono apa kira-kira luput apa Bagong kira-kira ngarani kowe apa kira-kira Bagong dawuh karo kowe apa malah kira-kira ratu kae mau nyumbari karo kowe ora. Lah nek ngono kowe gelem tanggung jawab perkarane apa ora? Aku gelem. Nek ngono syarate. Syarate apa? Bagong sik kon maju. Sampeyan arep makake kula. Sejak kapan sampeyan dadi Jaya Indra?
Profesor Ndrawati pun paring dawuh nek sampean luput mergo sampean nyumbari karo ratu nika wau. Lah kok dadi sampean arep endo malah kula kon maju sike. Wah, sing ngomong nek Werkudara perang nganggo sikil gaweane, sing ngomong ki mung kowe. Lah nek ora tenan to. Lah kula ora mung nyeritake nek sampean niku nek perang mesti menggunake sikil ora to kok nganggo tangan. Niku napa ngoten niku kula menimbulkan benih-benih provokasi sinuwun. Ora anu ora tenan. Kok sampean kok waton kula sing kon maju anggepe apa? Wah, edan. Malah kaya dipirang-pirange Werkudara. Ratu Ngaljajager Prabu Jajar Belanda. Bagelito pecah siramu. Kok mah dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan kanane Bagong. Sing endi? Sing endi sing kriwikan dadi grojokan biar dadi tangisan? Kok nek nganti ana kahanan apa-apa sing nempuh karo ratu kae mau. Kok nek nganti ratu kae mau dipiloro karo Ndara Werkudara. Sapa sing kapitunan? Aku kok bingung iki ngapa to? Kowe bingung iki ngapa, Mir? Apa ratune ora piye-piye kok usake le ratune le dadak sumbar. Arep gawe Karang Abang Karang Kadempel. Mongko ngerti dhewe nek aku ki potete Karang Kadempel. Kok Karang Kadempel bumi tercintaku dirasani ana wong demo tak gusahe. Demo ngopo? Dek kae kowe ra dadi lurah nang kene kowe didemo kon minggat kowe kon turun jabatanmu ora gelem kae tak gusah. Ha ngeke bumi kelahiranku wong nggih Den. Iya wong nggih. Nek ngeten iki ora ana sing luput ta Den, ora ana sing luput kejaba Dayoh Kemau. Nek Dayoh Kemau ora sumbar kedadian kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kandhane kok ora. Lah nggih pripun sinuwun saged mboten saged isa mboten isa. Negari utawi Padukuhan Karang Kadempel kedah pun tentremaken pun wis pasrahno ning Ndara Werkudara kae. Titeni wae. Ora nganti tulung kedheping peninggal kengko ratu kae mau nek wis mungsuh kalih Ndara Werkudara nggih sinuwun. Iya. Modar munan. Pitados sampean iya percaya Bagong. Sinuwun Baladewa percaya mboten? Aku percaya. Ah nggih. Nek ngoten sampean mboten sadadak. Kowe ora minggat saka ngarepe Nata Mandra Prabu Bala tak jodon Kyai Nenggala ora mboten dadak ngoten to? Ora. Kok biar jiret ngece karo aku kowe. Mboten kok ngece, wong biasane sampean niku ngoten. Nggih to sinuwun Kresna? Iya. Koko Prabu ki biasane sumbare ngono. Nggih. Wis sumbar ora minggat saka ora jodon Kyai Nenggala. Bakno kok kalah nggih. Nek cara aku ngono kuwi isin. Nek cara aku kok ora. Nek cara sampean kali cara kula pun benten nggih monggo. Gak piye, gak rembukane arep kepiye. Iki ngapa mah bojoku mrene iki? Piye nok? Men jam 11 langkung Kyai. Ayo wis iki gak do ngalih iki sampean anu nika mbok Semar pun masak anu ya. Bojo kula niki pun rampung le masak jangan lombok. Wedan kok malah rasulan. Nggih rasulan kok. Pun gak do dirahape kembul bujana wis iki gak do dicarana iki mbak. Sawetawis monggo kula aturi ngrahapi napa sing wonten sinuwun. Iya Kakang Semar ayo Kresna aku wis ngelih tenan. Inggih kok Prabu sareh kemawon lho.